Wong wedok iku bisa mlumah. Ya umum bojoku barang ya iso. Ya mlumah otomatis ya. Tegese mlumah kuwi tak dikongkon mlumah kuwi tegese iso ikhlas karo wong lanang. Mas Omet dadi yuri 500.000-an. Jangan repot tetangga. Tugas mikiran ini mbok angkat dadi rombongan tetangga ya. Ora. Bayar cicilan kopi masih kopi masih ini kalau salah tuwek goblok tak tet makan kan kopi ta Wis ping papat iki lho Pak. Wis ping papat iki kok gak mundak-mundak. lagu sing romantis Kare wangi. Jenengan bayangke 200 lho 200. terus engkaulah gadis yang selalu ada dalam mimpiku Kopi masih lunga neng Singapura 3 tahun Maroko Alhamdulillah ketemu mana aku kan bingung sampai munggah panggung iki mang. Itu cah komet kok double kok kembar aku lho. Kakang Adi lho. mosok kembar to. masuk pada tuh Oh, kok malah sitoke jare kan nemu. nggih Jadi kok rodok. Sabar wis kok inallah sama sobi. karepku ki sing wir ya wir Wes nganggo es kok wir. Ora, cara pasuryan panjenengan berdua ki rada enek embere. Lah nggih to, iki pantes to dalange yo bagus. Pancen iki nggih kakang kula Nah, nggih niki kakang iki adik kula ya. hari-hari kakang hari-hari Iki berarti metune guriku lho kok. nah jong boten adik kok Ah nggih, wilujeng dalu macange yo limbuk. Nggih, Mas Didik, aku nyelukku Mas napa Pak lho. Pak, iki to nyeluk kok Pak. aku mau tak omongi lho Oke Pak Bas. Alhamdulillah. Wah, pedhok neh yo Met ya. wis tau ketemu lho Yo iki lagi di Mas. Dah, iki rencana iki kok yo pedhok neh kok Oh, iya, Kak. Lah iya mulane bengi iki alhamdulillah sewanten mriki ten lapangan apa niku Pak? Sumber bendo. Sumber bendo. Dalu punika ngawontenaken pagelaran wayang kulit. Dalange jos tasik nen, dasare bagus, sebetane ya apik. Jan nek mesone gisole metu serek, itu bojomu teh gisole 15.000 anggere metu. romo salat dinsul Lah war muni ngono gak wani kok mbok potong 200. ora apa-apa Ajar kenal gak diwano kaya panjenengan. Nggih, nika paring asma tak anu ya, tak kenali. Kenalan karo warga masyarakat Sumber Bendo kene. Oh, kok kenalane bisa. Iya no. Jenengan pun tepang apa derek? Durung. Lah niki urung kenal kok. Ayo kabeh durung wano karo jenengan, Dan Mas. nggih, kula nika biasane ditimbali Sakyon. Iyon. Yono. Yono. Nggih niku wonten silsilahe. Silsilahe Yono niku riyen bapak kula kan sadyan sepion, terus ibu kula niku sadyan celana. Dadi kok Yono. wong mergo bapake bakul sepion, ibuke bakul sono, dadi Yono. Yono kados komet niki nggih ngoten. Komet kuwi? Komet iku mboten namung komet ngoten tok. Heeh. Namine komet ki sebabe biyen ki bapakmu bakul apa to? bakul bakul Lho, baku aduh men lho. Riyen bapake bakul baskom, ibuke bakulan anu apa ki panganan ki? Lemet. Dadi komet. Mergo bapake bakul baskom, Ibuke bakul kuwi mau lemet. dadi jenenge komet. Oh, komet. Sosok enek bapake adolan anu apel. Heeh. Ibuke dodolan kuali. Heeh. Ya anak jeneng Rori Paki ya enek. gak kaya mau to Mas Piye? baskom karo lemet komet Komet. lagi bakul apel Sepion karo celana Yono. Yono aku ki. Bakul apel karo bakul kuali. wali Jenenge dipaki. kaya gak bener to Mas Kok ora bener piye to?
kudune ra kuwi nek bapake bakul apel Iya. ibuke bakul kuali kuwi duwe anak mesti jelas Alah, engko mbok jelas. aku kudu muni Aja mbok ngene kok iso ten mriki nderek nyeng puyung Kang Mas Didi. Kuwi besono. Iya. Niki saking Kediri mriki nggih terkenal kondang iki lho. Iya. Angger TV, angger HP ono mesti Mas Didi. Mas Didi. Sing dene yo ayu-ayu, Ayu. lum kabeh. Iku jenengan ana kok ngetos klub iku lho jenengan. Nggih, lho jenenge kok ngertas. Heeh. Ten acara napa iki? Kira-kira patroli. pas adu pitik lho Mas lali lho Wong adu pitik musuhe marang tuamu. oh iya kok Jane aku semua lho jane. Kok sing dene yo ayu-ayu. Ayu. 17 tahunan kabeh. Lihat gitu to. Lihat 17 tahunan kabeh. 17 tahun kabeh 17-an iki lah sing pol kene ora mau delok 17 tahun model ini nek meletek kabeh lho Maksudnya dia tau 17 tahun. Iki ya tau. Lah yo mulane yo ngono panjak iki yo gak ana sing tuwa sing sepuh namung bapak ini kok rata lum kabeh. Nggih, regenerasi. Regenerasi dadi sing tuwek dipateni kabeh. Iki ora. Dadi pelatih, peniti. Iya. Lah ya mulane bengi iki acarane napa to Pak Nika? Iki 17-an. Tak rambut lambemu lho. Ngono kok takon ditangkap wong ya penuh persiapan. Sampeyan ngerti bakul Drono karo bakul anu iki wau. Apa teko celana Ya sing digawe ya Pak Yono rek. Lho, sing duwe gawe Pak Sutiono. Kuwi padha karo jenengku. Niku sami lho kalih kula. Kula nggih Sutiono. Berarti kamu bapaknya Pak Sutiono ki Bakul sepion. Oke ya. Omonganmu dhewe. Sutiono menika mengkuwedi padha kalih kula. Su. Ya nek pirang-pirang ukara lho. Sutiono diwedheki dhewe. Apa su? Ngene lho rek. Ini apa? Lah kuwi celok su. Komet. Ngono kuwi kasuta. Sutiono. Ya, nek artine Iki su. Su ki tegese sugih utawa luwe. oh iya sugih. Lah kandhane ti. Ti. Su iki iso ngatekno apa ora to jane? Nek ora iso tak atekne dhewe. Atene dhewe, aku nek iso tak atene dhewe. Lho, lah ngono kok ngeyel lak tonyo misan engko malah Kono sing gawe ya. su ki artine sugih. Ya. Ti. Nek ora sugih ora bakalan nanggap wayang ruwam ini kaya Ya iya lho iki ndek gawe Pak Kasun to. Pak Kasut. Persiapane sampai tuku lapangan Iku nanggap wayang. iki ora kok tuku lapangan. Iki lho. Tegese iki Pak Sutiono kuwi sugih. Ya. Sugih mulane iki andum rasa, sedekah rasa. Mulane bengi iki duwe gawe nganteni lho seneng wargane yo seneng. Tepuk tangan kangge Pak Kasun. Matur nuwun Pak Kasun. Matur nuwun. Ti kuwi tegese gemati. Ora mung gemati karo keluargane, neng gemati kalih warga masyarakat. Iku ti. Padha karo aku kok. Iya. Ana. Lho gak yen. Ana. Kok mbok anu gak mestine. Iya. Ana. Apa-apa ya ana. Teges iki ya ana duwe dagangan omah sak rono-rono lho Mas. Wis sampean rono bisnis Pak Anu Sutiono to, Derek. Adolan perumahan sak kono nganti teko kono. Lah kowe pengen pesen mobil sing kono dhewe. Apa? Nek sak meter muso, sak meter setengah. Yapi gendenge nek wong-wong gendeng biasa, paling banter kok winong. Berarti kuwi malah langsung keramik kok. Keramik lho. Lho, maksudnya digendengi keramik terus dikai patok dhuwur. Wis kakak. Aku pengen. Enggak. Berarti bisnisnya apa to Mas? Bisnisnya niku kejaba dadi kami ku yo niki dodolan perumahan. Dodol Banyak Properti. Oh, dodol omah to. Iya. Kowe yo iso to? Pepet kebutuhannya dari rumah sampai kadel. Sak omong kok angel iki to. Pak Kasun ngono ya nanggap wayang omah sampai kidul. Lah iya. Maksudnya iki ora kok omahe sing dinggeni iki sing dijuake dhewe didol iki ora. Lha apa to? Bisnis rumah itu gawe omah didol, gawe omah didol. Lho lah terus bubuke piye? Pak Kasun piye? Istilahake nang di omah lagi dadi didol. Oh piye? Kok
omong padha tuweke ngel tak cet rainem lho ben apik ben apik piye maksud iki bisnis omahe yo mau sing digo dandan mah wis ro kok yo ngeyel berarti saiki raine 6 kok 6 ribu lha memang tak cet raine 6 lho anu 6 niku basa siji negara nek teng mriki nek gonanku 6 mergo 6 karo mu niku benten oh ngono nek 6 niku tiange tasik alah sik nom Pak anak siji iya nek mu yo dene niki wong wis bungkuk ini yo mek iki kiri jeneng wong ku bahasa kok oh bahasa to aku yo ora paham kok seneng ora ketemu Pak Didi yo seneng to muling kok bayaran kok ora seneng ayo lali tak elingne niki satu-satunya jalan yang bergelar bukan SSN tapi SPD umumnya nek dalang kae SM upomo sarjana seni SSN SPD SPD ini artinya apa Mas? sampun pedodel SPD laro SPD panggil menton SPD kuwi sarjana pendidikan lha kuwi ora lho lah ya kan padha sami jenengan SPD terus Mas Kumet di SPD tuh Kumet di SPD SPD gak SSN lho boten SPD kula nggih SPD sami kuliah nggih bareng kok biasa jenengan ngasto pendidik guru saiki pun diangkat dados pegawai negeri sampean yo wis ngabdi 5 tahun dadi pegawai negeri alhamdulillah kula 5 tahun blas boten diangkat akhirnya kula medhot tapi wong rezeki niku sing kuwasa ya bener sing ajal to akurat bakul apa lagi ora dadi pegawai negeri ora masalah kula dikontrak Pertamina Pertamina bagian pemasaran wah bayarannya gede iki gede 35 bayarannya 35 juta harian kok iki Mas harian Pertamina tapi bagian middle LPG lho omongane bakul LPG ngono ae teko Pertamina sino kancane SPD kok aku hidro LPG ora apa-apa pancen modele kaya tabung yo tabung piye sing penting awake dhewe ndongake niki manten kekali paring asma Mbak Farah kalian Mas Irlambang Susetyo Herlambang nggih didongake mugi-mugi anggenipun bebrayan dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah muga-muga dadi keluarga sing ayem tentrem nggih napa mboten nah wong iki sing dongakno kaya ngono kuwi kuncine wong ki nek pengen rumah tangga bahagia niki Mas Mbak Farah kali Mas Irlambang enggak mboten enggak lha niku lho iki ngerti Mas Irlambang alah aku karo kasun terus plek kok wah Pak Setiano ki mancep menawa aku sing bener sing lho sumber bendok wis ana ping 5 lah ping 10 lho ping tembak kok nek gak salah ping 6 mau dia sing apa lho karo sing ae kok kira ke pindho lagi pindho kok ya pamer kok kenapa kali Pak Setiono kunci rumah tangga ki nek pengen ayem tentrem sakinah mawaddah warahmah kuwi siji apa Mas aja sampai rebutan salah anu bener orang rebutan bener rebutan salah dadi salah kuwi aja lho iso gentenan ngono rumangsani salahe sing nomor loro kuwi yang bisa nindakno molimo dalam rumah tangga insyaallah barokah tak wapuk rumah kali sini wong Bojonegoro tekan kene malah marah elek kita iki molimo madat main maling tak niku penggane jenengan mboten tak kabuk tak tahu aku yo ngono lah rumah tangga menayu kok molimo ki ora padha karo sing jenengan pikirke terus jenengan nggonmu apa molimo siji sampeyan iso gelar ku bisa gulung lho yo ora tak gulung yo digelar engko karo digulung karo canom-nom to rumah aku sinau iso aku apa ki molimo sing nomor siji yo kuwi rumah apa rumah itu tugasnya wong wedok wong wedok itu bisa rumah ya umum bojoku barang ya iso ya melumah otomatis ya tegese rumah kuwi tak dikongkon rumah kuwi tegese iso ikhlas karo wong lanang ngono lho rumah kuwi tegese wong lanang kaya ngopo asile kaya ngopo iso nampa kuwi jenenge mlumah nrimo mau sing nomor loro terus kedua ki kudu iso murep kuwi kanggone wong lanang kaki sing wedok mlumah sing lanang murep pas
Pas apane kok? Lah ya sing wedok mlumah sing lanang Piye nek anu artine? ayo ngurep gitu. Nek wis wong wedok mlumah, Iya. kuwi kudu sing lanang iso ngurepi. Kayak gila terus mateng. Kudu. Maksude wong lanang iki biasa ngrukupi kebutuhane rumah tangga lho. Mengkurep iku ya. Mengkurepi ngrengkepi iki lho keluargane. Oh, melindungi keluarga, Nah. nguripi keluarganya. Nyukupi kebutuhan. Nah, kuwi sing bener. Rumah murah-murah. Heeh. Mau limo. Rumah ngurep terus Sing nomor 3 mau nomor 3. Kuwi modot. Modot. Oh nek kuwi kanggone wong wedok. Dadi wong wedok iku bisa odot-odot gunane sing lanang. dapat nah iki aku setuju. Setuju apane? Sing penting iso ngodot. Lah pikiranmu iki jorok lho. Aku iya. Lho, kok iya? Aku tegese odot. Iya ya. Kuwi ngodot kuwi kayane sing lanang umpamane. Sing lanang kuwi kok iso apa asline sedina 50.000. 50.000. Paling ora sing 5.000 nggo wong wedok, 45 niku kanggo sing lanang. Ngono ya. Dari petang gue mau nganggo sing lanang. Apa 50? Heeh. Sing wedok mau blonjo 5.000. 5.000 ki nek sedina cukup napa mboten, Mbak? Ya ora cukup no. Lah ya cukup to. 5.000 lho. Sedina suwengi iki lho. Wong kula omahku 5.000 cukup. Omonganmu kemajon lho. Lho kok kemajon iki? Duit 5.000 lho, Pak. 5.000 nggo apa? 5.000 sedina ora apa? Kayak blonjo ya ora Ora cukup. Tempe wae 3.000 lho. Sak lho. Lah bojomu pira sedinane? Bae kae 75. Lho, Mateni. Lho, bojomu mateni. Ijek enak Kecek enak ki 5.000 ku cukup. Lho, Kok suku esuk 5.000 ki esuk tukokno. carane? Energen 2.000. Rong. Energen. Energen 2.000. Cek 3.000. Jek 3.000 ngarek 3.000. Iya, engko awan tukokno oki delivery. Oke jadi. Penunda lapar. Beli, aku gini bar magrib kan saya kan tukokno promak. Insyaallah weteng iso gak senep. Kula omahku niku sesine kula. Kula anu kula griya kula enten lho Mas. Iki wis 6 tahun iki alhamdulillah. Sugih lho Mas ya. Mati. Mati misal. Wong resepe wong irit kok kebacut ya. Ya kebacut piye iki dirawuhi kanca-kanca niki komplit. Nggih saking Sanggar Semina Cahyo Nuswantara. Cahyo Nuswantara. Wah, lah kok wis imon ngono. Kok imon kita pancene ya adune. Lah awake dhewe omong kono kesempatan untuk dahar. Lho, lah aku meneng kok kono gak mangan. Lho, mongko aku meneng ning kono gak kei mangan. Sik lah sampean iki jane sapa tok ngatur wong madang. Lho, lah kuwi apane kami tuwa to jane. Lho, Batin. ya Allah. Kok ora ngerti? Lho, kami tuwa iki karo aku jek pernah wong liya, Mas. Lah kapuk pernah wong liya. Iki maksudnya tajak nyanyi-nyanyi. Harusane tambah regem iki. Saya mau maju di ndonga Kuwi andungane to? Aku andungane nganten lho. ya ditanggap kok. Ya ora kulake sapa ngerti bengi iki ana wali liwat. Hah? Dongamu iso mandi. Wis liwat. Wali sapa wali? Bakul pentol. Mugi-mugi temandan kalih Mbak sinten kalih Mas sinten menika Mbak Farah. Mbak Farah saged Apa sangaku? Farah. Farah Mbak Farah. saged rukun atau rudet catet kakek-kakek lan nanan-nanan. Ninan komen gak suka. Aku ora seneng kok malah kaken-kaken mbek nenen-nenen mah. Apa lek ngomong kan adungane yo ngono to Mas. Kaken-kaken ninen-ninen maksudnya sampai kakek-kakek dan nenek-nenek. Nek kakek-kakek Kaken-kaken iku kakek-kakek. Panang nenen. nenen iki wedok. Lah iya senengane wong lanang. Ngono kok yo mbok omongne. Menyanyi iso ora? Gak. Lho. Yo menyanyi. Lah sampean kok takon aku Pak Didi lho seksine. Iya. Aku daerah Kediri dan sekitarnya ya. Wongnya gak aku urung nyanyi urung pu. Lah yo sampean iki kan pun kondang sekali kumet. Oh, kita diri. Aku nguyai segoro kowe. Kok gula gayamu potonganmu kaya tutuk gula iki. Lagu apa takon mumpung aku. Lagu-lagu nek dangdut aku wis paham kabeh. Lagu dangdut wis iso kabeh. Apa nek Roma? Lah, Aminor Mas. Mas, Aminor. Aminor jadi sapa ta tadi? Juli Aminor Mas. Iku Aminor.
Oh yo bener iki. Wah, lagu kok ngeyel. Lah kuwi lagi ngerti aminor kuwi ya. Ojo ngeyel. Iya lelaki. Ya, sing kok diatur. Aku lelaki. Pak Didi lelaki. Yo koyo lelaki. Wes kabeh kanggo laki kabeh. Ora Iku contoh apa enek? aku lelaki kono lelaki kabeh. Iki berhubung ngene lali. Iya. Kuwate lelaki. Yo ora lagi paling ora sing penak-penak. Apa? Apa mau sampean sing nyanyi aku sing cenggak, aku karo kanca-kanca ya iso. Oh ya. Iso we. Apa kuwi? Lho, Lagu sing penting nek sing ya. iya ya. Zaman ngerti to sing enek lagi nek kopi mas. Lagu kuwi jaman Mbak Nangku ndek piye? Lho, Wis enek lagunya sing piye, Mas? kopi mas. Senggake lho, senggak. Bisa ora? Latihan karo Pak Didi ya? Anu sampean saged boten senggake mengke kopi lagi. Masih. Masih. Kopi masih. Kok sak sinden-sinden iki yo melok. Ayo barangnya cekel dhewe ya. Aduh, Nik yo, nik. jaringan mas yang ngaku drum ya? Alah yo kayak dudo saidik to, barinya aku sereten kok. Lah, nyanyi nanti tanpa musik sing lengkap dari Barinya. jaringan mumet mikir cicilan salah Bisa. kompak bareng kopi masih Oke. Ayo bareng-bareng yo. Niki cekli, sarang-sarang nggih Mas. Oke, ya, Pak. Niki yoga-yoga sing betomik monggo derek anu senggak nggih. malah repot. Mengke nek jenengan purun senggak kali Mas Komet berarti yuri 500.000-an. Jangan repot tetangga. Tugas mikir kan Ini buat angkat dari rombongan tetap ini ya. orang. Lu mancing Lah wong sejine kadung di rombongan. Wis tak omong. Sejine kadung di rombongan. Terus kaya arep rombongan sapa nek wong sing mayop biduane ya aku. Iki sing rada murah. Siap ya Mas ya? Siap, Oke. siap. Mumet mikir cicilan Masih. mumet bayar cicilan Masih. pikir-pikir tahlilan Masih. mumet mikir cicilan Masih. mumet mikir cicilan Masih. mumet bayar tagihan Masih. mumet bayar cicilan Masih. ayo kakean mobil Kopi masih. ini kok salah itu wae goblok tak tes maka kan kopi ya Masa kakan kopi? wae kuwabe yo ngono di kreatif siki lho Yo wis. kuwabe kok kopi Yo ngono salah ning 200 sing jebuki ndas. aja lagu kuwi Mas bener kopi Mas Yang pakai pisang gitu aja. Lah wis ping 4 niki lho, Pak. Wis ping 4 iki kok gak mundak-mundak. lagu sing romantis Karewangi. Jenengan bayangke 200 lho 200. Terus perjalanan kula tenggene Mas Komet Sampai dalam ini. lah kula tebih perbatasan Ngawi mriko. Ngawin ini. Ngawi ini gak mesti. iki mau ngono seneng Seneng kok antara senengane yo kono. aku biasanya ngarep TV tak Kok senengane ngono kuwi? Maksude 200. Kula tenggene Mas Komet 50.000. Terus rokoke romadah. Iya. Gak yo wis 100. Cek 100. Antimu. Tolak angin. Ngono ki mulih anake kon pangitan lho. 50 bosok aku. oh niku tak sik mangan jowo lho Pak Belum mana jawab dewe. Oke, ini ada tujuannya. Nah. Tujuan saya nanti ketika AI Idul Fitri. Betul Mas. Oh, alah panganan mendut Idul Fitri itu kan ada, pembagian untuk ya salah satunya seperti ini nanti saya kasih. Ini sementara saya kumpulkan dulu. Oh ngono. Oh, berarti aku Tapi masak gas. gaslak ngono kok gitu. Aku nak aku eling, tak bagi. Yang romantis ada dari Judika Mas.
Sedia. Iku aku yo senggak neh. Senggak loh mas. Oke, senggak neh Mas. Oke. Duhai kekasih pujaan yang selalu di hati. Kopi masih. Aku menunggumu. Kopi masih. Engkaulah gadis yang selalu ada dalam mimpiku. Kopi masih. Umur hidupku. Kopi. Nesu lho, kene nesu gampang stroke lho iku. Mek jajal, ki mumpung bocah cilik akeh. Nggih, Lagunya yang nuansa anak-anak. nuansa anak. Balonku ada 5. Oh, gampang lho, Pak. Balonku ada 5. Iya, Kita mergo iki kan anak-anak. anak-anak. Nah, sing mirsani sepuh-sepuh. Saiki digarap balon kabeh 5 tapi cara Roma Irama sing sepuh-sepuh kae. Wah. Saura. Sawora. Nek ra iso medune lho. Medune saura. Nek ra iso kalah. Ayo. Saur. Dadi bocah cilik-cilik ora iki lagune sing sepuh-sepuh. Nek ra iso tak kon ngalih. Bapak tak tas. Iya. Sampai enggak ya? Enggak iso. Ki. Balonku ada 5. Rupa-rupa warnanya Semakcas. hidauku ning gelapku. Merahmu dadang biru menebus balon hijau agar. Dore kok ngono. Jane ora ganteng dah. Itu Roma Irama. Roma Irama. Baru itu nyambung juga ala Roma Irama. Menebus balon hijau agar. Balon ini model piye kok? Roma Irama itu terkenal dengan suara buangan. Oh iya berarti anggap Bariwara langsung Buang. tapi kalau kamu mesti buang dulu baru nyuara ya. Kadang-kadang. Wah gambune jadi apa? Adakah versi yang lain? Coba saiki nek awam kan aku wis paham nek kaya komedi karo musik pemain dangdut luar biasa. Halo, saiki toto karo gamelan. Lain. Balonku ada 5 ning cara gamelan. Gamelan bisa lah. Bisa langga. Arase desa pelok. Heeh. Pelok. Gam. Tapi lho gitu Ngajar guru vokal. vokal. Ngomorot panis kuwi lho jak vokalan ya. Lagunya mana dia putih ini. Bola. Calon kuat dari rupa-rupa warna hijau kuning kelabu merah muda dan biru melapos balon Cerewet lho. lagi muka mirip kayak novel Meletus balon hijau rapuing modelnya kok modelnya Murah pindah kali tapi ini rada cepet Rada cepat sing versi DJ jadi cepet Iya ya pop ya mas Pop anu pop di des jreng jreng balonku ada 5 rupa-rupa warnanya hijau kuning kelabu merah muda dan biru tempat rame meletus balon hijau nanti
Sing nang lho jore. Jadi cepet. Lah iya sing piye to mau? Meletus balon hijau hatiku serakat terus lah selain Apa enek yo ora enek. Yo cilik ini yo ora paling gak iso menyesuaikan. Iya. Sampeyan nek dangdut oke, pop oke. Terus niki paling gak menyesuaikan dengan apa sing ditanggap sing di omah. iya ya Iso nyawiji karo karawitan. betul Iso lagu-lagu kuwi ya gending-gending Jawa ya iso. Apa lu? Upama tak kei lagu sing gawak. Nggih. Gara-gara bojoku lunga. wih lagi Kowe iki apal ora? wah Bisa ora? Gara-gara bojoku. ada Pas no to larase. ini gak salah dibeli ongkong tapi Lho kok gara-gara bojoku. kalau kita diladain anu Lho, iya to maksudnya judulnya ngono. oh iya Gara-gara bojoku lunga. iya terus Ayo bisa ora? yo bisa sih Ati iki dadi nelongso turu ijan tanpa kanca saben bengi nandang rasa sing resmi bojoku lunga menyang Hongkong telung taun omahku gedhong mobil emas saken ladang sawah telung anggron lalu ala ngono pintal lho model loh ora kuwi kopi Ini versinya beda tak ganti umpama bojomu gak ning Hongkong. Tak ganti bojomu ning Inggris. Bojoku lunga menyang Inggris. belum tahun omahku beres mobil mewah ini tangga-tangga pada meringi sing penting enak isi mergo Bojoku lunga ning Malaysia. belum tahun aku kaya raya tukune amansa tanah-tanah di mana-mana sementing enak aneh kan mergo purwokan Bojoku lunga ning Singapura. belum tahun manukku nganggur kowe karek takut kan Wah, ndak mbok terus kok. Wis gawe apa sing ora-ora. nang Hongkong aku wis tratapan Hongkong wis ning Inggris iso, Malaysia yo iso. Iki sing terakhir Purwokanti ning OOI ngono ya. Bojoku lunga ning Singapura. belum tahun manukku nganggur ulu ketel ora iso ngukur manuk sing ngengek cepet nolak lagi kowe iso Buka kudu iso nutut. apa sih tak Dagelane paling ora kok nek tumindak jorok berpikiran paling ora ki sing positif pikiranmu wis tekan ndi Mas yo teko kono tau wong tahun saurunge bojoku berangkat nang Hongkong Iya. kuwi ninggali manuk ngono Mas lah terus iki openono Mas nggo kegiatan sampean aku ki suwe kontrake tuku manuk joro kuwi lho Ora kuwi, itu ya Mas ya. Ora kok bernyukur. udah ya umumnya kan lebat Wah, kok bernyukur. Ya ora kemeriak ya. Tak kira rusak manuk. Manuk. terus betul ngerti ya Wes. yes yes Lah, donyok. Yo kuwi. Tenan. ngono takon Lah ya takon piye to paling ora ki yo. nyanyi Oke. Nuwun pangapunten kula. Piye? Niki sing paling ya. Monggo. Sing jeneng pundi? Telepon. Mbak Susi. Oh, Mbak Susi. sing tengah Sing tengah. Oke. Susi ya. sing putih Mas gue HP oh oke Sing di saya tak HP jelat. Siang met. Siang met. innalillahi
Yarno nganggo MC sing dangdut. Ora omong kowe. Lah kowe ngono kok ngono teko ngali lagi. Dadi to, Dangdut gaweanku. Lah iya biasane. Oke, lho. Aku MC nih tak duwe karisma. Lah ora. Lah karisma apa dhewe dadi grand no. Supra. Jadi pertama lu ya. Oke, baik, saudaraku semuanya. Hadir di kawasan Sumber Bedoto. Spesial untuk keluarga besar Bapak Kasut, ada Bapak Sutiono tentunya. Kita hadirkan bersama di sini ada Cahyo Nuswantoro. Alah, guyu mulu kakean. MC dangdut kan ngono. Saiki ae lho guyune. Oh, baik, saudaraku semua yang sudah hadir. Kita panggilkan salah satu artis yang sudah ternama untuk Anda. Spesial tentunya untuk keluarga besar Bapak Kasun Sutiono. Ada siapa dia? Wong MC mangabak bae. Cari kon siki. Anu MC sing wis tuwek umur 96 tahun lah paling ora. Tapi dangdut. Dangdut tapi wis tuwek lho. Tadi pensiunan aja nih, itu umur 90 tahun. 96 tahun. Terus aku setuju. Walah lah pelakon malaikat wis ngarep nih kok. Kayaknya apa? Tambah betul. Ayo. Baik. Saudaraku semuanya yang tentunya sudah hadir spesial kali ini kanggo sopo to Sutiono. Yo, sama-sama kita mbut. Wong tua iki same lah. Yo wis tuwek yo tetep same ketut aja mbutit tok. Yo, sama-sama kita sambut. Mbute kok suwi. Siapa dia? Yo, Emang kono. Ada. Susi.